Iya ya bener. Manu eku tut ata omben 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 no no satine benune Yo nduk, Cahayu. Tak aturi jumeneng. Ya, yo. Mari berdiri. Yo. Salim karo Om Kangko sih. Sinten, Nduk? Aku wis tau petuk karo Om Kangko to? nggih Nggih. Namine sinten? Kimora Kimora. nggih Keturunan Jepang apa piye sampean? nggih no Wow, berarti kenal karo Miyabi no. Kimora nggih. nggih Kimora. Nate panggil Pak Kangko temu ndi? Temu ndi? Kalian Kediri nggih? nggih Oh, sakniki mriki kalih sinten, Bu? Kimora. kalih Kalih bapak bapak, ibu ibu, mbah kula mbah, kakung, kakak kakak mriki. nggih Ya nggih, jumeneng, monggo. Ngadeg. Nah, sampean kok iso joget megal-megal sing marahi sapa? alah apa iki Apa? nggih dhewe Pak Dalang Oh, nggak belajar dhewe. nggih Wah, jos pinter sampean. Nah, sing mirsani akeh lho enek bulusi enek. Wah, sing mirsani. Ngaturke salam kagem para ibu-ibu, bapak-bapak. Ayo iso omong para njajal. Iso omong madhep kono ta, madhep rono. Nah, Duh, ya langgen, ger. Gelungane kegeden. Ya. Ya. Matur karo para pamirsa sedaya. Ayo njajal iso apa ora? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing banter, Nduk. Ayo dijawab sesarengan sing banter. Assalamualaikum. Sing banter, Ndang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Kok panggaire to Pak Dalang? Komplit kudune. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono, sing komplit kuwi dijawab banter. Ya, Cik Rolu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, nggih to, banter to? Nggih. Nggih. Ndang matur bapak-bapak, ibu-ibu sedaya. Nah. Nah. Mugi-mugi Sinten kok mugi-mugi? Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya, nah terokne Om Kangko. Madhep rono lek nerokne. Bapak-bapak, bapak-bapak, ibu-ibu, ibu-ibu, mas-mas, mas-mas, mbak-mbak, mbak-mbak, para pini sepuh sambil jajar, para pini pini sepuh sepuh sambil jajar, sambil jajar, sugeng dalu sedaya mawon. sugeng dalu Sedaya mawon. sedaya mawon. Nggih, sugeng mirsani Sugeng mirsani pagelaran pagelaran wayang kulit. wayang kulit. Mugi-mugi Mugi-mugi sedaya sedaya dipun paringi dipun paringi berkah berkah saking Gusti Allah. saking Gusti Allah. Lan selajengipun ayo Lan selajengipun lan sajelakalang
selajengipun. Selajengipun. Nah. Sugeng amirsani kula. Sugeng amirsani kula. Kula badhe nembang. Kula badhe nembang. Badhe nembang. Kula mboten namung nembang tok. Kula mboten badhe nembang tok. Kula boten badhe nembang tok. Heeh, joget, nari, wekasanipun iki wau mugi-mugi saged dadyasana nyenengke ingkang sami mirsani sedaya. Wakeh men Pak Dalang. Lek kaya sithik kurang. Nggih, pun pokoke berhibur sesarengan ngoten janduk ya. Berhibur sesarengan. Heeh. Nggih. Arep nembang apa sampean? Kutut manggung. Lho. Kutut manggung. Dawa lho nduk kuwi. Saged sampean? Saged. Pelok napa slendro? Sampak Manyura. Lho. Ya sampak Manyura, slendro menyura maksude, nggih ta? Nggih. Heeh. Ning sampean kendel lho nduk, Kimora, tenan sampean kendel lho. Sampean mboten redeg? Boten. Mboten biasa nggih, punan. Nggih. Heeh, sing macaki sapa Tek ayu men cantik men. Ibu guru saya. Oh, ibu guru jenengan. Nggih. Sampean sekolah nang ndi ta? SDN Grogol 2. SDN? Grogol 2. Oh, kelas pinten? Kelas 3 SD. Oh, alah cek kelas 3 to sampean. Nggih. Oh, alah luar biasa. Jajal tak pengen ngrungokne kutut manggungnya sampean ya. Ya, lagi ya. Heeh. Wayahe wis ngono ta? Wayahe wis lingsir. Hihi. Ya. Kanca-kanca tepuk tangan buat Nduk Filmora. Kimora. Kutut manggung ki angel do apa lho Nduk sampean kok ya iso to Nduk. Ya iso no Pak Dalang. Oh iya. Ya iso no Pak Dalang. Wong belajar kok ya Nduk ya. Nggih. Oh alah nggen golekno gedang tak untale saiki. Dan kendele ra jamak ya. Ya. Paraku tute Mbak Sinden kok guyu? Guyu kabeh, nyawang sampean perku. Guyu. Lucu sampean, lucu. Pinter ayo, terus nah ayo. Ayo balani nih, sik. Hop, balani mau. Perku. Ayo, gayamu mau. Paraku tute arso ha ha Tepuk tangan lagi. Gimana Dok? Seneng aku lah. Muni. Kaya Om Kangko lek bar nguyuh tapi. Neng, ya apik tenan iki. Saman sik Dok. Saman mong sing nimbali rene Bu Lurah Lusi napa? Mboten ngertos. Lho, mboten apa? Lah, ya. Berarti sampean rene iki ora genah sing nyangoni sapa ora genah? Pak Dalang. Oh, ya. Siap. Tak sangoni nduk tenang wae. Nah. Gaweamu apik lah. Nggih. Aku lek sampean nyawang sampean kaya ngene iki kelingan cilikane Niken Salindri. Oh, megane. Oh. Ya kenes ngene iki. Ya pitine nyempluk kaya bak pau ngono kuwi. Suarane yo apik, bocah yo kendel. Sok muga-muga iso dadi sinden kondang kaya Mbak Niken ya. Amin. Nah, ya nembang meneh. Neng lah
hang keringat. Wah, langger, ger. Ngono kok mbokmu arep bapakmu kolu mangan kayamu to, Nduk. Luar biasa tenan. Pak Kangko ki ora ngelem. Ning sesuai dengan situasi dan kondisi. Sampeyan sae-saestu. Tenan ya. Nggih. Belajar terus. Nggih. Ayo nembang kok. Aku lek roh cah cilik ngene iki kudu nangis. Bapakmu dalang pondok. Boten. Ibumu sinden. Boten. Masya Allah. Mbahmu seniman. Sinden. Oh, mbahmu sinden. Nggih. Oh, alah nger bapakmu ya wong biasa. Ibumu wong biasa ing ngatasé Pak Kangko ki dalang laris. Duwe anak lanang kok senengane mancing. Apa-apa. Ayo terus, ayo jadi ganggu. Anggung manas has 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 ati hor ketekong Kembule kok. kong kong Banter kok. Nah, Nduk, hur. Ayo. hor ketekong kong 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 Wah, ja. mangga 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 Iya, iya lah. mangga mangga Iya. alah mangga mangga kemangga kemangga mangga mangga Piye, kanca Mas-mas Yogo do gumun karo suarane sampean. Kok iso cah cilik kelas 3 SD lho. Iso nyuwara kaya ngono, iso kendel kaya ngono. Ki lho cah tak kandhani. Nek kowe pengen duwe anak sing kaya ngene, lekmu gawe iki malam jemuah. Ya. Malam jemuah kae dadi gawe bocah engko iso dadi bocahe pinter kaya ngene iki. Ora mung bengi celingkrak celingkrik kae. Ayo, malam jemuah genah kowe. Nah, ayo, Tan. Ayo, ngene. midanget ing Nah. kang ha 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 Walah anakku yo mancing. Serapa apa yo. Pramitra kang minulya Sugeng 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 Pak Dalang Sugeng Oh, capoy. Gregeten aku. Sugeng lenggahipun sugeng
rawuhipun para penonton. Alah iya. Cah apa iki? Wah, greget aku. Ayo. Aku lek gemreget ngono kuwi, Nduk. Sore yo lah yo mas yalo ngombe Gunas ganes wita omben Ben omben. ata omben Cedok. Hata omben. sampean ngenyek sampean to Ora. Ora. Aku ki apa jenenge salut karo ekspresimu, Nduk. Ekspresine apik. Dadi apa jenenge mic-ne jenenge apa? Mixing apa? Kontrol mic. Ketika banter mau undurke, ketika suara merodok lire mau jokne. Kuwi jenenge kontrol mic. Sing duweni kowe, beda karo sing tuwek-tuwek iki. kontrolnya aja salah ngomong ya Ora. Dadi kontrol ketika nyuwara banter. Mei, ngono didokne. Nek bareng cedak. Lek iki sing dese itu ora. Kabeh dipoepetne kabeh ngene iki. Jos, mau tekan ngendi mau tumpangnya? Ayo, tumpang nih, ayo. Hamben nono Iya, ya bener. Manu eko ata omben nono Anu, bapakmu sing ndi? Piyaine sing ndi bapakmu enak ora? Mboten ngertos. Loh. Bapakmu gak ilang. Ndi bapakmu? Sing ndi? Niku di situ tapi kok gak kelihatan teng pundi nggih. Wah. Olah Pak. Jenenge bapakmu sapa? Bisa untung, bisa wawan. Oh. Kok bisa untung bisa wawan iki loro bapakmu? Boten. Siji. Nggih. Nek jenenge untung Wawan. Wawan. Lak perpanjange Perpanjangannya apa? Untung Kurniawan. Oh, ya untung Kurniawan. Makane jeneng kula to. Heeh. Faradiba, Kimora, Azra, Kurnia. Enek Kurniawan. Oh, enek Kurniawane mergo saka bapakmu ya. Nggih. Oh, untung ki mau ya. Untung anakmu ki lho, Tung. Lah iya. Jos. Pakan. Ya. Pakan. Hatta pakan. Ya. Pakan. Nono.
Agak sithik ta, Nduk? Nggih. Aduh. Nek sampean piye? Belajarnya piye? Aduh, ngono ta biasane? Enggak. Lah piye? Beda. Dolan. Ya. Asine doh lae karo aduh iki sama. Doh lae ngono ya kena. Dolan wong bagus. Nano ya. Yen tan weruh nyolayo mes sedina ka ya setahun. Yo bablasne kudu nyongklang. Oh, dibacake kudu nyong. Nggih. Ya. Tepuk tangan lagi untuk Nduk. Nduk rene tamu. Sampean ki mau lah anu to. Sing rene karo bapak karo ibu. Nggih. Heeh, sampean sekolah kelas 2 SD mangkat sekolah karo bapak karo ibu disangun piro, Nduk? Disangun 5.000. Oh, 5.000. Tapi sangu teko Pak Dalang sing akeh ya. Tenang no pikirmu. Nah, sing penting nggih sangu sekolah sik 5.000. Lho, tenan 5.000. Jare kuwi nggih sekolah sesuk. Lah sangune Pak Dalang saka Pak Dalang iki enek dhewe. Sik. 100 kilo. Wah, pira? 100. 100. Cukup 100? Mboten. Kirang mboten? 1 juta mawon. Jauh oke. Heeh. Iki enek sing WA anu Om Kangkong tak dudoh ya. Iki tenanan iki ora ngapus iki. Iki WA karo Om Kangkong iki saka Pak Muklasaan saking perhatian karo sampean. Sugeng dalu Pak Kangkong nderek wungon menika arta 300.000 kagem adik kecil kutut manggung matur sembah nuwun. 300.000 nggo sampean. Kula malih salting kula. Oh, salting apa? Rasa salting. Wah. Niki dari Jakarta yang memantau lewat live streaming 300.000 lho, Nduk. Oh, oh. Nah, terima kasih neng kamera kayak kamerane. Terima kasih Mas Muklasaan. Muklas Mas Muklas ngono wae. Matur nuwun Mas Muklas. Matur suwun Mas Muklas. Heeh, mugi-mugi Mugi-mugi Rezekine? ingkang sehat, ah ya. rezekine akeh, Amin. sehat. Heeh. Lho,
Mang yo sehat ya. Oh nggih diparingi kilo. Matur suwun. Heeh nggih. Deh. Wis piro entuk 350 to? Hitung sih, ngerti. 5.000 diitung ora? 5.000 ora rasa diitung. Jangkrik. 5.000 diitung ora iki. Heeh. 350. Heeh, 350. Nggih. Nah, kuwi pomo dadi 500 ngono genepe piro, Nduk? Kurang piro? Pomo duit 350 kuwi pomo gen dadi 500 tambahi piro? 50 rasa diitung ya. Iya ya ora usah diitung. 5.000 le. 5.000 ora usah diitung, heeh. Sing iki aja diitung ya. Ya, heeh, ora usah diitung. Kurang piro jasa? Heeh. Kurang itu, kurang Piro? 100. Heeh. Salah. Masalah pi. 200. 150. 150, bocah pinter. Ora kok piro 10 tambah 6 iso 17. Enak lho 10 tambah 6 17. Ya. Geng genep 500 saka Pak Kangkog lho. Yo 500. Seneng ra? Salting neh. Yo nggih. Yo 500. Matur suwun. Oh, iya. Pak Dalang. Apa? Kapan-kapan aku dibelajari wayang nggih. Sampean pengen iso ndalang? Nggih. Oke. Aku iso suluke tapi lali sing Piye? kuwi. Suluke piye? Sing perang. Bumi goncang kancing pop. Boten kuwi. Sing ndi? Sigra polo kang tuminga. Sing digawe Pak Sigit niku lho. Sopo? Sing ndi to? Jumangkah nggro sesunggar piye? Sing ndi? Sing perang lho. Piye sing ndi? Aku tau iso tapi lali. Wah lali sampean dieling-eling meneh. Nggih. Heeh. Ya kuwi diparingi neh lho, diparingi neh lho. Matur suwun nggih. Walah nggen garep 700. Oh alah tenan. Sik tak lebone tas dhisik oleh ya. Oleh lebokno ya. Oleh. Tak lebone tase, Ngundak lerak mau lebon tan dadi colongi sinden-sinden. Lah iya, heeh. Aja dicolongi nggih. Loh. Tenan. Oh, ya sampean tekuni tenan. Sumben saya gede, saya larang ngono regane. Nggih. Heeh. Sumbun nduk sing nyinden timbang derep, iya ta? Nggih. Heeh, sewenge iki urung rampung lho, iki jek 700 lho. Iki engko iso genep 1 juta lho nduk sewenge. Nggih. Iki malah Pak Kangko wis saking Jakarta wis, Pak wis. Lah iki sing urung bulurah. Nggih. Oh iya, heeh. Nah, ngopi bulurah mesti maringi. Heeh. Mula Tapi apa? sampean lak apa pas live ngono iki aku Pak Dalang ra dijawab iki. Padahal aku wis ngetik pen 100 kuwi. Apa iya? Nggih. Nah, sampean kudune lek ngetik kula Kimora Sinden. Nggih, kula ya ngomong ngono, tapi ra dijawab. Oh, iya. So tak jawab ya, Nduk. Nggih. Heeh, tak jawab. Jenenge Kimora Sinden to, sinden cilik ngono. Mboten. Lah piye? Jenenge apa? Dik Kimora. Wah, Dik Kimora. Yo, Dik, aku ngono ya.